Ndak ngerti artinya ontologi? Iya. Ontologi kuwi ta? Asal usule iki saka Yunani, bahasa Yunani. Iku filsafat. Dadi iki ontos karo logo. Arti si ono ya sesuatu si ono terus nek logos ku ilmu jadi maksudnya ini ilmu sing pelajari si ono. Oh ngono toh gak iso kayak contohnya kopi ya. Oh contoh tak contoh ono pakupon rumah apa? Rumah toh ono gedongan rumah daran ono rumah susun rumah mana? Rumah susun rumah omah terus apartemen gubuk tapi kabeh mau ki omah. Nah, iki contone ngono kuwi. Dadi kabeh mau mbok mateme bentuk kok ngopo ki tetep jenengane omah. Oh, ngono to. Aku wis tau rungu epistemologi. Apa to kuwi? Wah, nek epistemologi kuwi ilmu. Kok kata-katane asal padha asal saka Yunani. Episte karo logos. Episte iki ya ilmu. Logos iki ya pemikiran, ya iso ilmu. Dadi ya maksude iki epistemologi pelajari ilmu sing pelajari ya teori. Ah. Ngono kuwi maksude. Oh, iso kei contone kaya piye, Pak? Nah, tak kei contone ya kaya omah mau ya. Omah kuwi nek bangunne lak teko gawe pondasi iki bahan-bahane lak ya ana pondasine, ana botone. Nek gawe omah ngono kae, ana gendenge, ana lawange. Nek ra ana lawange, ra ana gendenge, ra ana tembok iki jane di omah. Dadi teori ini carane gawe omah. Nah, ana gendenge terus pirang dino carane ngrampungke gawe omah. Lah ngono kuwi maksude. Oh ngono. Oh maksude epistemologi. Aku yo wis tau krungu aksiologi. Aksiologi kuwi apa to? Nah, aksiologi kuwi ya padha saka basa Yunani, asal usul aksios karo logos. Nah, aksios kuwi nilai. Ana logos kuwi ilmu. Jadi aksiologi ilmu sing pelajari nilai ya nilai estetika ya nilai manfaat. Oh no nek oh. Nek contohnya piye ya contohnya kok omah kan ya ben nah nek aksi iki saumpama kuwi arep bangun omah aku dene lah carane omah kuwi ditempati nyaman. Nyaman ya dibangun di tempat strategi jadi nyaman keamanan. Nah, bangun rumah neng dhuwur neng tengah kali ya we nilai estetika ni rano bangun rumah neng tengah dalan ya we tengah cara akhir ni jalan. Ya ya we wis mudeng rong wis mudeng wis ya matur nuwun.